Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu ya dzal jalali wal ikram. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrotil muhtaramin yang terhormat, Romo Kiai Hadur Ihsan. Saya hormati para jamaah sudah salat maghrib yang berada di ruang utama salat Masjid Tabung Jawa Tengah. Para santri Tahfidzul Quran MAJT Basnas Jawa Tengah yang saya hormati, dan para pendengar setia Radio Dais serta pemirsa MAJT TV dan TVku dimanapun Anda berada. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa mengikuti kajian tafsir Al-Munir dengan keadaan sehat walafiat. Dalam kajian tafsir Al-Munir pada hari ini yaitu membahas tentang surat Yasin ayat 1 sampai 5 dan seterusnya nanti. Jadi apabila nanti para jamaah dan para santri yang ingin bertanya bisa langsung ditanyakan kepada guru kita, narasumber kita. Dan bagi para pendengar serta pemirsa yang ingin bertanya bisa melalui chatting WhatsApp-nya Radio Dais di 0821-336-70.000. Untuk mengawali kajian malam ini, mari terlebih dahulu kita membuka bacaan dengan buku kitab Ala Najina wa ala niatikum bibarakati suratul Fatihah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya mari kita simak bersama-sama kajian malam ini bersama dengan beliau Bapak Dr. Andes Kiai Haji Hadur Ihsan. Waktu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi'afillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat maghrib Masjid Agung Jawa Tengah yang saya hormati, pemirsa MAJ TV yang saya hormati, dan juga para pendengar Dais dimanapun berada yang saya hormati, tentu tidak ketinggalan para santri Pondok Tahfidz MAJ Basnas Jawa Tengah yang saya hormati, saya cintai, saya banggakan. Kita bersyukur bisa ketemu kembali untuk ngaji bareng. Untuk malam hari ini insya Allah kita akan mulai ayat yang ke-6 insya Allah ya. Jadi kalau kemarin ke-6 nanti sampai berapalah maksudnya. Setelah itu mari kita awal dengan baca umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم Dados kanjabi pun dawuh Allah litungdira supaya meden-medeni sapa sira memberikan peringatan sapa sira Muhammad qauman ing kaum ma undira kang kaya oleh den medeni sapa abahu bapak kaum Fahum mongkau di kaum iku ghafiluna podo lali. Agar engkau memberi peringatan kepada suatu kaum yang nenek moyangnya belum pernah diberi peringatan. Yang lima ini manafi, buat Imam Asad ya. Karena itu mereka lalai. Terus wadun dawuh innaka lamnal mursalin engkau Muhammad itu utusan untuk apa? Ala siratim mustaqim menuju jalan yang lurus. Nah, tanzilal azizir rahim wahyu Qur'an iku wau temurun sangga Al-Aziz Ar-Rahim. Terus tugase kanjabi napa? Litungdira qauman. Untuk memberikan peringatan kepada kaum. Nah nek lo ayat ini berhubung kaum sak Mekah mawon nanti untuk umat manusia semuanya. Tapi di awal-awal nggih wong Mekah niku. Mula sinten ya ahlam Makkah ta nggih. Mergo memang awalnya ngoten. Nah, ternyata tugas Nabi memberikan peringatan untuk kaum nggih. Tidak semua kaum bisa menerima peringatan Kanjeng mboten sampe. Artinya apa? Sing merucut ya ana. Utus merucut sampe ana merucut. Napa merucut niku? Sing ucul ya ana. Sing ora mal Kanjeng Nabi nggih wonten. Mula terus e dawuh fahum ghafilun. Ternyata mereka banyak yang lupa. Fahum ghafilun alaspun mboten gelem nampa dawuh-dawuhe Allah, dawuh Kanjeng Nabi. Dados Kanjeng Nabi niku namung basyiran wa nadhiran. Nggih, memberikan kabar baik, kabar gembira, lajeng memberikan peringatan. Untuk merubah seseorang dari kufur menjadi iman itu minamu usaha mawon. Sing rubahane mesti Allah ya mbak. Wa ma 'alika illal balaghul mubin. Hanya menyampaikan. Ana trae mang wong angel ya angel, trae angel. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Terus tiyangku macam-macam, macam-macam. Kula nate maos ten kitab Al-Majalis As-Saniyah niki syarahipun Arba'in Nawawi Imam Al-Fasani dawuh Al-Mukallafun ala arba'ati aqsam. Wong mukallaf niku bagiane ana papat. Papat. Dados wong mukallaf tegese wong sing akil ya balig
niku bagiannya ono papat. Ada empat macam. Al-qismul awal, panduman sing pertama, qaumun khalaqahumullah li khidmati wa li jannati. Pertama, kaum sing memang didadekno Allah, didadekno dening Allah untuk berkhidmat kepada Allah dan mendapatkan surga Allah. Jadi manusia macam-macam. Yang pertama kali Allah menciptakan manusia ini manusia yang dititahno Allah kanggo ibadah dan Allah lan entuk swargane Gusti Allah. Siapa mereka? Al-anbiya, aulia, as-salihun wal mu'minun. Para anbiya, mursalin, wong sing salih-salih, para wali. Niku memang diciptakan Allah kon khidmatan Allah, sing ibadah ten Allah, lanjut entuk ganjarane swarga. Pertama. Sing nomor loro, al-qismu tsani khalaqahumullahu ta'ala li jannati duna khidmati. Allah nitahake makhluk mukallaf niku untuk mendapatkan surga. Tapi mboten kon khidmaten Allah. Mboten kon ibadah ten Allah. Terus ya mboten ganggu ibadah. Tapi untuk swarga. Lah kok ana ngenten mawon. Sinten niku? Nggih. Wa hum alladzina 'ashu kufara summa khutima lahu bil iman aw farradu muddata hayatihim wanhamaku fil 'asyan summa taballahu 'alaihim indal khatimah. Wong-wong sing temriku dicetak dadene Allah entuk swarga tapi ora nggo ibadah. Kaya ana ning ana nggih menika wong-wong sing uripe kafir wis napa niku ketutup saka iman nggih. Farratu muddat hayatihim uripe sembrono pepeko sakaruwaruan wanhamaku fil asyan tenggelam pada kedurhakaan. Tapi summa taballahu alaihim indal khatimah. Kan tapi orang ini ketika mau mati taubat pada Allah dan taubatnya diterima oleh Allah. Bisa lawas-lawas sih lalu ibadah belas ya. Tapi untuk suaraku. Sinten niku? Satu mriki nggih. Kasaharati Fir'aun nggih. Mula famatu ala khusnil khatimah wa taubah wal ihsan. Akhirnya dia itu mati dalam keadaan khusnul khatimah, taubat ditompo, wal ihsan. Berbuat baik. Kasaharati Fir'aun, tukang sihire Fir'aun. Niku salawas-lawas rata ngibadah Gusti Allah. Tapi ujug-ujug sampai iman terus ditompo tobate husnul khotimah. Mergo napa niku weruh mukjizat Nabimu Musa alaihi salam. Ngono nggih niki. Penak ndi kan? Penak ndi sampe ndi? Dadi ngibadah terus entuk swarga. Kau tau ngibadah blas
tutukion tobat arep mati mlebu swarga. Mulih dijambah. Ya mlebu swarga iki. Ngoten. Oh, nang ngene wau ngene. Dan mungkin juga kalau mungkin non sewu, mungkin ada orang tidak bertauhid, ya, tidak kenal Allah, mengenal tapi dia memang durok-durokok, wis gawe maksiat, tok sak ibadah babar, wis tutuki arep mati niku dadi tobat nang Gusti Allah. Enten jeder hadis, hadis. Ana tiyang niku penjahat mateni wong sang puluh songo hadis lajeng yame sowan tengen ahbar pendeta sing bukan seorang muslim sebagai non muslim lah pak nopo sama niki wong hebat. Eh, lah nopo. Apa istilah pun ahbar nopo nopo niki. Lha nopo? Aku meh takon. Aku kuwi wis mateni wong 99. Kuwi iso tobat apa ora? Piye wong jawab? Ora iso wis sing pat angel. Ora iso. Akhire pun diambil sanjang. Wis padha-padha ora iso tobat tak ganepane 100 sisan. Akhire sebe iki patrisan. Bila kan nopo 100 mantep 100. Tapi kiambae duwe pikiran, ah jajal tak takon ulama Islam, nggih. Ulama Islam, ulama muslimin. Takon, lah kiai apa? Kula niku pun mateni wong niku 100. Nunggu akeh temen ning ndi wae. Di pokoknya kuatah pun kuatah. Jadi mau sang-sang aja nih Mbak Kiai. Lalu kamu tambahin, kalau ganepi di sana. Nah, sanjanya gak bisa tobat loh nih. Lah sanjanya tak ganepi di sana. Janjanya bisa tobat bener Mbak Kiai. Kayaknya sanjanya. Iso tobat. Allah ki maha penerima tobat. Iso. Saya itu Mbak Kiai. Iso. Iso tobat iso. Pun 100 niku. Iya, iso. Lah terus pripun carane nek topen benane? Kowe kuwi pindah saka kampungmu kene iki, kampung Sirak Genah ngene. Pindah kampung sing genah ngene iki, sing genah. Mun ning kono kuwi akeh wong alim, akeh wong apik-apik. Kowe dadi apik niku. Saestu. Iya, nggih matur bae pun kula sani pengen sae bae, pengen sae. Arep tobat sik kudu Allah. Nggih bae kula tobat kudu Allah. Pokoke pengen sae. Niku gek pengen sae mau niku. Tutuke kan badhe mangkaten kene kampung sing apik niku, nggih. Durung masuk kampung sing apik niku mati. Mati. Bareng mati, malaikat rahmah, malaikat azab berdiskusi. Malaikat tapi iki nek ndelok kelakuane wong iki, iku bagianku, malaikat azab bagian bolongku iki, bagianku. Sing rahmah, si ora iso. Iki wis apik kok niate, wis apik. Iyo, aku mesti ngurusin. Oh, yura iso. Wah, kayak dosa nih, 100 mati kabeh. Durung maksiat liyane.
ora iso iki wis nyati HP kok. Oh, padu. Akhire niku lajeng enten dawuh wis pokoke syarah ana malaikat liya sing sanjang. Rasa do penggerengan diitung wae wong iki fulan iki mati ning endi. Mau ukur nek kapan ukur cedhak ning gone kampung sing elek ya wae wong sing elek. Nek diukur kok cedhak marang gone sing apik ya berarti apik. Ngoten niku malaikate ning nggih ngoten nggih aturan sing gampang. Hadisnya cuma ki mang kuli di hadis iki. Lengkap ya. Saya sudah ukur malaikat itu, ternyata separuh lebih sedikit pun masuk wilayah kampung sing ape. Akhirnya apa? Ape. Lu itu tidak jangan ini urip yang berlugu tapi matinya khusnul khotimah. Lu ngerti nih gua. Nih gua nih kan terusnya pun as enak berlugu lah. Sing penting gua mati khusnul khotimah. Yo nih songono nih ora. Tambah bablas malah ya. Lho nge, jangan ngomong, jangan ngomong. Wes saiki masalah tobat sok mbien, sebenarnya sekarang muda itu harus pandai maksiat. Keren maksiat, jangan ngomong kok di maksiat. Engko nek wae meh mati tobat. Lah ternyata dunga sek menjelang wes mati di dhisik. Ora iso to tobat. Dan bon. Nah, niku nomor loro. Maksiat terus tuh kewan khusnul khotimah. Mergo tau. Nah, al-qismu tsalis niku niki jabar napa non ayat wa niku. Al-qismu tsalis yang ketiga. Qaumun khalaqahumullahu la li khidmati wa la li jannati. Yang kelompok ketiga kaum sing didadekan dedekno dening Allah ora kon khidmat ten Allah ya ora ning swargane Gusti Allah. Mukalaf sing ditan Allah ya ora kon ngibadah khidmat ten Allah ya ora entuk swarga. Sinten niku? Nah, wahum al-kuffarul ladzina yamutuna al-kufri. Wong-wong kafir-kafir sing mati dalam keadaan kafir. Memang untuk tidak berkhidmat pada Allah. Tapi nggih mboten bakal entuk swarga. Wong kafir. Ini gampang nggih, gampang iki. Nah, sing papat nggih. Wal qismu rabi qaumun khalaqahumullahu ta'ala li khidmatih duna jannati. Onone yang keempat kaum sing dipun dadosaken dening Allah Ta'ala untuk khidmat marang Allah, ibadah marang Allah, tapi tidak mendapatkan surga. Mengibadah tok tapi ora entuk swarga, bukan entuk surga. Sinten niku wahum alladzina kanu amilina bi taatillah, yaitu orang-orang yang mereka bekerja taat pada Allah, beramal taat pada Allah, tapi summa mukira bihim wa turidu an babillahi ta'ala wa matu al kufur. Ibadah ya Allah ya ini tutuke ngon kepencut napa kepencut kufur nggih akhiripun riddah akhiripun napa menika mboten ngugemi iman uripe niku beramal rajin ibadah tutuke meh mati ndelalah nun sewu pindah agama. Wonten boten. Nah, niki berarti uripe ngibadah tok tapi ora entuk swarga Gusti Allah. Lah, itu kondisi umat seperti itu mekalah nggih. Mila temriku andakake fahum ghafilun. Lah kok ngono pripun?
Laqad haqqal qawlu ala atharihim fahum la yu'minun. Laqad haqqal qawlu. Laqad haqqa. Sungguh. Sungguh pasti berlaku perkataan atau hukuman terhadap kebanyakan mereka karena mereka tidak beriman. Laqad haqqa, demi teman-teman tetap wajib nyoto opal qaul pengucap dawi Allah dawuh apa? Dawuhin Allah bakal nyiksa makhluk. Nah, al-aksarine si akeh-akeh kaum. Ya wis ngoten nggih pun. Allah berikan azab dumateng tiang-tiang boten gelem nampa itu yang ada api wani. Fahum la yu'minun, mereka tidak beriman. Inna ja'ala fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal alqani fahum qumahun. Wa ja'ala min baini ahdihim sadda wa min khalfihim sadda wa min khalfihim saddan famshaynahum fahum la yusirun. Inna sa'temni ingsun iku ja'alna dadake ingsun fi a'naqin lan tropo guluni aksarihim la yuminun aglalan ing piro-piro belenggu. Fahiya mongko utawi nopo aglal wau ilal alqani nismani al yan itu tangan nggih mergo niki ibaratin tangan ya kute tangan tangane wong kafir ilal alqani iku marang pira-pira napa jenenge janggut bau mutawi wong-wong sing ora iman iku mukmahun nggih bertengadah ndangak. Nah, sungguh kami telah memasang belenggu di leher mereka. Lalu temeniki domrehya kembali ke lafal tangan. Temeniku Allah. Ya. Lalu tangan mereka diangkat ke dagu. Karena itu mereka tertengadah. Jadi terus tangan ini terbelenggu, jadi terus dangak. Niku isyarah yen sombong marang dawuh Gusti Allah. Isyarah yen ora gubris dawuh Gusti Allah babar blas. Mula kandhake tembriki fa hiya ila alqani fa hum mukhmahun. Niki sebagai gambaran sing ora gelem nampa dawuh Gusti Allah nggih dari Rasulullah. Tapi menarik enten setunggalipun dawuh ingkang nyebataken ayat niku ana kaitan kalih satu peristiwa nggih. Ada satu peristiwa Abu Jahal nggih. Abu Jahal niku bin Hisam. Niku ana kanca loro, wong telu. Sanjang yen kapan aku ngguruh Muhammad lagi salat niku sumpah e. Wa dzalika anna Abu Jahlin khalafa, sumpah. Lain ra'a Muhammadan sholli la yardhan la dakhanna ra'sahu bihajin. Nek kapane aku Abu Jahal kok ngguruh Muhammad ke salat tak kepruk sirahe nang watu. Ngoten niku Abu Jahal niku lajeng saestu nggih. Weruh Nabi ge sujud ya salat. Langsung Abu Jahal napa ngangkat watu, set diangkat untuk melempar Kanjeng Nabi. Kenapa ra? Nah, niki. Falamma auma ilaihi, ketika mengangkat tangan akan diarahkan ke Kanjeng Nabi, rajafat yadahu ila unuqi,
tangan iki gregeli tengen gulune Abu Jahal rasido balak. Wal tasaqal hajaru biyadi, watune kandel den tangane ora iso gawe mbak balak. Mulih nyambae iki wangsul. Nah, wangsul iki. Bar wangsul walamma ada ila ashabi akhbarahum bima ra'a. Faqala rajul asani. Napa kuwi Abu Lahab, Abu Jahal? Sembuh ngene iki aku balang ra iso balang. Wis aku tak mangkat. Akhiripun setunggal kuwi mangkat tamipun Walid bin Mughirah. Niku. Aku sing ngeprok sirai Muhammad. Ora kowe aku. Akhiripun wonten Nabi salat wahwa yusalli. Nah, lajeng fatahu wahwa yusalli ala halati liarmiyahu bil hajar. Nah, mengangkat watu ati keprok do Kanjeng Nabi. Apa terjadi? Wa amallahu basarahu wa amallahu fa amma mengko dadake picek sapa Allah ing peningale Walid bin Mughirah. Anggi Walid bin Mughirah. Picek ora weruh apa-apa krungu tok Muhammad salat tapi ora weruh Kanjeng Nabi. Krungu. Mulai akhire pun baru wangsul. Ora weruh apa-apa. Kenapa kok picek? Ya sembuh ngene iki. Angkar balang Muhammad ra iso. Akhiripun lajeng lintunipun sanjang aku wosun balang. Nah, temaleh lajeng temeniku orang yang ketiga mau kan telu ya ketiga tak tataan Muhammad Zais itu yang baik ngangkat watu mari Kanjeng Nabi kebladrak tiba jengkang mboten niki pun critane ngoten kitabe kebladak pun jengkang ala qafahu nggih bladak ngisan pun yang kusu ala qibai jadi yang gerpak ngantem mundur gerak maju malah mundur mundur kebladak tiba ya akhiripun ampun wa kharra hatta kharra ala qafahu kejengkang maghsyian alaihi mati semampun niku kaite kudu mikir nggih bon niku wong sik mesuk terus malih gitu nggih ngono nggih pamuden nggih pun nai lepat yang ngelesaken kirang pengen tambah wonten nggih semangat kula para dhateng.